Isin, kula isin. Ah sing isin ya malah aku. Ono calon gambare asu nang iki. Wong kene elek. Ala apa? Wis tak biuki montor sita-sita kok sing dipilih kok gajah ae. Tekan caci cilik malah sati. Aku gajah. Seneng wong gajah malah kok gawe gambar asu malah do wedi ya. Kula milih gambar asu. Ya. Iku pun kula jubuhaken kalih wajah panjenengan. Arep aku apa? Kudu gale niki. Sing perkara niki ampun dipun penggalih. Kembaku mbuh carane sing penting dadi ratu. Nah ngeten. Iki carane. Sampeyan kan duwe mban. Mban sapa mau ya? Sumi karo Darkini ta sapa? Ya Darkini. Wis pokoke cah loro iki Sing kinasih wae. nah, ditimbali Terus kon menit akal pisusung ratu sepuh, ratu semua racun, kae racun. cekel sing perintah sendok. Sendok mesti cilok kok. Ya toh. Gantine malah kaya ucek. Yo macu iki. Kempes. Ya. Halah. Nah yo. Kemedone ndi mlayu iki musim masa. Musim masa. Nyebar duit kowe yo. Nglumpukne masa kok ning jaba, kok nek geger tamu. Cocok monggo kowe bareng jawuh. Kowe tak timbal iki bakal tak utus. Kowe nek kelakon ganjaramu kowe nyamek dhewe. Ning kowe. Kira-kira bener iki cangkeme. Kowe tak kongkon. Caos daharan karo ratu sepuh. Nek daharan iku tak kei racun. Nek ana geger-gegere ratu sepuh sedo. Sing ngongkon sapa? Sendor. Pangeran Sendor. Ojo aku ah. Sendor aku. Kok sarimen paten dhewe kowe. Aja kangen ya. Sendor. Ala Omongan dosa. Sebabku kowe dan suwanane kowe sepuh. Caos sejaran ning jerone seri karo beksi. Boten kula boten pura. Kowe kepengin mukti apa ora? Mateni wong niku resikone gedhe kok ndoro. Hah? Kok mateni wong ateni wong. Resikone gedhe ati. Dosa abu neraka. Nek mati dosa, mlebu neraka. Iya. Wis tak urono piye kowe? Lho. Jenengan ngoten kok. Aku mau disike lah. Sebabku ki mau. Iya, ayo. Wes. Cetok. Yen kowe ora percaya nganggo bukti ya kena. Aku bukti. Lah, Saper janji. Tapi layak. Nah, iki tanda tangan Dimen kuat. Tanda tangan yen aku ingkar janji sebutake. Nah, ini mewe nyanyian. Yo kalamun Sariman iki mesti dadi ratu dadi ratu. Kowe bakal mukti dijawab karo Sariman. Sampai ojo. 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 Ya. Yes. Yen pangapunten banyu nek kula niki rada perat takone niku. Ampun iji ada angan aliman te. Aliman. Kowe kan pangeran. Pihak pertama Sariman. Ayo. Lek ya. Apa loro apa? Kula. Garing ta ora petelote, garing ta ora. Garing, ayo garing. Alah, nggih. Apa lu apa? Kowe Waduh. Ono seksi ta ora, seksi ta ora. Oh ya tek. Lihat. Telet. Iku kono kan. Let. Ora memetre.
siji. Kabeh, tanda tangan kabeh. Tek, ecine tek. Entek kok ndoro. Iki cek wong sine melek. Kayak kelewat. Wes, wes. Wah, Rapi to. Ya. Oke. Wes. Lah, Wes ya. lah niki sing gawa niki sinten? Ya kula no. Lho, kok iso? Lho, lah nek jenengan beto, jenengan korupsi. Kalah jenengan. Potongane koyo kowe gak korupsi ya. Rupane jenengan iki rupa-rupa korupsi. Nek jenengan blatek kula mboten sida dadi. Lah, wong golek sing halale angel kok. Nang sing arah. Wale. Wes, Wes dayo wes. wes kabeh. Wes. Saiki kowe Bung, Eh, nyawesne wong-wongmu. Engko nek wong sendal geger cawes perang. oke. Sediko. Mboten nyangka mboten nira. Kula dados Nalendra wonten gading kencana malah jenengan Ora apa-apa. monggo Kanjeng Rama. Malah tanah Lho, nggih. Kula mireng panjenengan kepengin kula dulang. kok pinter temen. Nggih Kanjeng Rama. Mau anak sing bukti karo wong tuwa ya kaya ngene. Wau wonten aki ingkang sampun Iki apa rasane kok kaya sego iki? niki naminipun sekul gragal. Rasane kaya sego beras. Nggih, niki kancen rego sego beras lho. Oh, alah. Pun diraoske sithik-sithik. Mboten ketang pripun. Mungkin lho malah doyani. Bangun tapi tempene ora ditulang-tulangke. Tegane terus ae. Ya gathuk ngene iki dak iwak pitik ajane. Ketok iki usul tenan. Ketoke kaya tenan iki ora praktek. Kok lesu tenan. Kelas riyen gorengane tati kae kurang anu. Terima kasih. Pripun?
bali iki mae. Niki, jek pangeran Sendor. Weh. Pangeran Sendor. Mboten, Bu. Kowe kok mentol mateni kadhe pirane? Lah iku nyuwun apa iki? Ayo, apa iki? Parang kula badhe Nuwun sewu nggih. Sawetawis daharan ingkang kadhareking sinuwun badhe kula taliti mawi sono wonten sisih tagak menika. Ampun, ampun. Hei. Iki kon cetha pembunuhan Kanjeng Sendor mentor karo bapak. Kasunatan sing cetha sing dumadi sisa daharan tak wenehke asu Sendor sing mateni. Awoten, boten, tulung. Sing kandha mati sapa? Lho jenengan iku pun mati to. Lho mati rame nek karuan kok bukan mati. Lho sampean wis mati. Sampun saya. Kowe iki nambah lombok kok ora sopan blas iki. Lah sampean wis sedo kok mencung Ana urip. wong mati blebeken. Wong mati kok pribeni ae kok kon mati. Wis saniki pun bar mati meneh. mati, mati. Aja rame-rame. Iki piye iki? Wis mati. Iki cecone sing mateni kowe. Aja kakanan. Cek sik wis Ora, Mas. Aku ora sing mateni. Lho, Kanjeng Rama. Raja. Pripun? Aku tak njaluk ngapura Rama. Rama. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten Rama. ora butuh. Mati kok urip. Wis ora peduli. Sing mati ben mati, sing baku Oya Sendor. Monggo. Ayo. Tenang, tos, tos.
Tanpa bareng kalah. Tarik dah, tarik. Milih sendor ae, ora sedo perang. Dari mana? Sunggar aku bena. Ayo sendor ae. Oke, nek sendor. Rene. Sendor. Wah, lu mulai kok. Susah.
Papat. Iya, papat. Bisa untuk kesempatan. Sikat sing. Alae bareng mantel masuk prono limbe. Kodho gede kecolane geger. Seneng gue. Seneng. Kalah terus kancaku. Heeh. Diteni sesuk mangkat bes. Lho iya. Bes. Lho dirane ketok. Woi, woi di bes. Sunat. Sunat. Bes, apa rapi? Kayu lu lagi sunat iki piye? Lah piye? Wong anjen ora kon modot. Oh, guyu terus streaming ngomel iki. Ora apa-apa. Atoh. Mawat. Ya. Lek ora jago deh. Wawat. Oh iya ya. Ayo kita habiskan lagi. Kaliman tuh pecek. Pecek? Iya. Alah, apa duwe?
Hei, sawangan. Apa mungsa menurut kata saya nu Manut anjo yang hanya susedor tadi calon ratu oleh gading kau. Entah calo, Ye, kowe manungkul karo aku, bakal penak urip. aku manungkul karo kowe. Milih calonong Heru Sariman. Yo, Orang ngarah, orang bisa kelakon. yang ora bisa kelakon. Iki sing bakal mateni kowe. Apa? Ayo. Iki lo, susah. Suruh dia. Ayo. Ratuke opo kowe manungkul karo aku? Ora gelem. Sepisah iki, sawan. Ayo. Suara. Nek dicoplok ya aja suara. Kudune. Kudune ya sithik ae. Sithik ae. Aja dhewe sithik. Lho ya. Jos. Maju ono ing pangarepan. Ayo,
lemah. Maju. Wayah sura iki metu. Golek bangane aku metu. Aku di. Melete gue. Apa? Apa? Endi sing itu? Cepong anakno. Cepong anakno cepong. Apa? Getun aku. Cepong anakno. Setan apa lagi? Pala aku metu. Aku sapa Tom? Kowe kuyang ora aku. Aku goyang. Ada seruanku kabeh. Ada aku berdal susi. Aku tadi setan. Golek rawaku lho. Golek rawaku aja mencolot. Do tengok-tengok aja melayu. Aku sedang bocah cilik. Rene. Bakal apa anak? Ayo Rene ger. Aja medeni wong kowe. Ora perore. Aku apa golek anak. Bapak anak.
bareng aku. Aku golek anak wedok perawan. Hati-hati weh ceblok. Aku golek anak wedok anak dhuwur ketoke. Rawat dipocong. Sapa bane? Sapa? Bagus. Aku balik tong panas. Ayo tong kuburane wis ditutup. Aku tunggu situ sampai anak. Ayo balik. Ayo. Aduh Kang, tolong Dani. Ayo. Mundur. Selamat malam. Wedang ada dua ini ya. Ayo Kang, maju Kang. Wasik. Ayo yo. Goyang. Asik. Iya. Ku kasih ditas. Selamat malam saudara-saudara, Bapak Ibu, adik-adik. Perkenalkan, nama saya muncul. Nama saya Endang Sulastri. Kowe saiki untuk dhuwur sithik ndang, pertumbuhan cepet. Kowe kandhane kok. Aku iki seksi ta urung Kang? Seksi nih sikile mireng jabang bayi. Aja ngece kowe. Iki aku nelek perawatan. Woi ngono wis. Ndang bengi iki jan jos tenan rame tenan ndang kowe penontonnya webek tenan. Iki nang desa ndi ndang? Iki nang desa Gunting, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang. Ngono. Iya, Acarane apa ndang? Sodako Bumi. Weh layak rejo nimbali Kethu Krawayu manggul meneh ya ndang. Iya Kang, semira ditimbali iki meneh. Alhamdulillah matur suwun banget kanggo masyarakat Gunting ngono. Oke didongakno wae ndang gageran ndang didongakno mergo iki bengi ngono. Bengi piro iki jek sore? Oh, wis gondang manung ben bane ndang metu ngono. Ya dongakno wae sak bubare nimbali Kethu Krawayu manggul desa Gunting kene dadi desa yang gemah lipah lo jinawi amin. Murah sandang murah pangan amin. Sehat kabeh masyarakate. Alhamdulillah selamat kabeh sing nanggap ya sing ditanggap amin Allahumma Amin. alhamdulillah wis ngono ae ndang gue penting awake dhewe ditimbali iki nyenengno masyarakat kabeh di syuting bengi iki Apa Kang? streaming WM Lighting official wis penontonnya full ngono. Iya Kang. Dipromosikno Kethu Krawayu manggul iki asli kon ndang. Asli saka desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Wis orang gedhi ndang. Lah yo, Pimpinane sapa? Limogol, Weh layu ganceng ya. Jos nandang sesuk nimbal nang ndi? Margorejo. Pati. Iya. Weh ngono ayo bareng-bareng dikenalno Wayu Manggula nek nekakno piye ndang carane? Langsung ditelepon. Piro? 081 Weh mandes. 228 Weh sih. 129. Walah, hafal aku ngrono ndang tadi cilik kene kompak nandang. Iya Kang. Mula kowe ayo bareng-bareng delok Kethu Krawayu manggul nang Gunting lakone humor di
Wah. Wah. Oi, glunduk. Wah, wis ngene glunduk siji. Ya. Glunduk wedan diter kabeh. Hei.